tek ini berutuh-utuh coba sudah Bismillahirrahmanirrahim. Kala matur sapara julun wong lanang, ya Rasulullah, Rasulullah. Ya Rasulullah, Rasulullah. Aminal mukhaffina. Ana ta iku saking wong-wong kang ngentengake gawane. Ana utawi ingsun aminal musakilina. Utawa saking wong-wong kang ngabotaken gawane. Kala ngendika sapa Rasulullah, aindaka ana ta iku ing dalem sanding ira to'amu yaumin utawi panganan sedina. Kala matur sapa rajul, na'am, inggih. Pakola mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa atwa ta'amu waddin, lan panganan kanggo mengku esuk. Wala matur sapa rajul, na'am, inggih. Pakola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ta'amun, lan panganan ba'da waddin kanggo sawise mengku isuk. Kala matur sapa rajul, la boten. Pakala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laukana indaka lamun ana iku sanding ira to amu salasati ayamin panganan kanggo telu pira-pira dina. Kunta mongko ana sira iku minal muskilina saking wong-wong kang ngebotake gawan. Kalau wingi diaturne bahwa ana dalan sing munggah-munggah angel iki aja akeh gawan-gawan. Insyaallah nggih ngelingne kita sedaya niku aja nemen-nemen perkara donya kok ngebot-ngeboti. Donya lek akeh besok ya dihisap lek gak iso ngetrapno. Ana rajul tanglet nang Kanjeng Nabi. Napa sing diarani wong sing enteng gawani lan wong sing abot gawani. Kanjeng Nabi matur, aindaka ta'amu yaumin. Kala matur sapa rajul, na'am, inggih, nggih. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawune wa ta'amu waddin, lan panganan kanggo esuk. Kula matur sapa rajul neh, matur neh, tanglet neh. Pakula mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'amu ba'da ghadin. Panganan kanggo sakwise mengko esuk. Kula matur sapa rajul, la mboten. Pakula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus kanjeng Nabi dawuh, laukana lamuna ana iku ana sanding ira kabeh apa to amu salasati ayamin panganan kanggo telu pira-pira dina. Terus de panganan kanggo telung dina, umpama beras kanggo telung dina niku lho termasuk ngebot-ngeboti sang sangu. Lepo berase rapi digone kono kanggo nang akhirat napa ten to. Istilahnya gini ku,
numpuk-numpuk harta benda tapi lali perkara akhirat sing dikejar dunia. Lah niki contoh panganan sampai duwe telung dino iku wis termasuk minal muskilin. Golongane wong kang abot ngebotake kawan-kawane. Wal maqalatu saniyatu utai pengucap kang kaping pindoan abatil hukama saking setengah hukama rahimallahu taala. Arba'atun utai papat minal khisali saking pira-pira perkara. Iku hasanatun bagus. Wahwa utai hasanah iku ma barang ya ta'allaku kang gumantung biklan ma apa almatku pengalem. Fil ajili ing dalem dunya. Wa sawabulan ganjaran fil ajili ing dalem akhirat. Walakin arba'atun dan tetapi ini papat binha sangking papat iku aksanul khaya iluwih bagusi uta piro-piro wirang. Wahwa utai khaya iku ingki badun nafsi mengkerti ati min syai'in sangking swiji-wiji hadaron krono kuatir anil laumi sangking kepaidu fihi indalem syai'. Nah sing diarani khayak luwih bagus niki wau wedi awake iki mengkeret bawa nafsu niku wedi nglakoni barang-barang sing marakno barang sing cacat sing marakno mbahayani kanggo awak dhewe-dhewe niku wau ya kaya awak-awakmu kene lho mengkerete nafsu niku wedi aku wedi arep nglakoni ngene besok lek di bendoni Gusti Allah mboten. Arba'atun minha aksanul haya minarijani sangking wong piro-piro wong lanang ku khasanun bagus walakin nahulan tetapi ini haya minal mar'ati sangking wong madon iku ahsanu luwih bagus tambah luwih bagus wong lanang terus haya haya ini isin mengkeret nafsune krono wedi ngrakoni barang sing gak den gak kena sing dipaidu dening Gusti Allah. Luweh-luweh wong wedok malah luwih bagus isinku. Siji hasanah bagus yaiku mangkon nomor loro wal adlu. Wal adlu lan adil utawi adil ai tawassutu tegese tengah-tengah. Bainal ifrito ifroti antaraning banget bangetak pambangetake wa tafriti lan pepeko mingkuli ahadin saking saben-saben wong suci iku hasanun bagus adil tinggi bagus karo sapa mawon adil walakinnahu lan tetapine adil minal amroi saking piro-piro wong kang duweni kekuasaan aida wil wilayati tegesi wong-wong duweni kekuasaan iku asanu bagus adil iku bagus terhadap sapa wae terutama adil wong sing duweni kekuasaan pemerintah kok adil lurah kok adil ngerti tak adil nggih sing bener umpamane dibenderno sing salah ya disalahno. Ini salah disalahno bener napa mboten? Leres. Ala sing salah dibenerno iku wong ngilingno. Ngene mboten? Oh ngilingno bocah ndek sekolahan kok ngene salah ngene lho. Utawa ngilingno menungso liya. Lalek hukum sing berbuat adil kan bener karo ora. Niku dihukumi adil niku. Lek pancene wong iku mangko bacok wong tenanan yo bacok tenangan hukume. Mboten lho adil ning. Teruse wa taubatu lan utawi tobat. Ai rujuu tegese bali ilallahi taala maring Allah taala. Bi khalli ukdatil isrori kelawan muculi bundelane nglanggengaken. Anil qalbi saking ati.
Sumal kiyamu nuling jumenengi bikuli kaki lillahi ta'ala lawan saben-saben kak kedui Allah ta'ala minasaiki sangking wong-wong tuwo iku hasanatun bagus walakinna halan tetapine taubat minasabi sabun iku wong nom duduk sabun sing diadus kuwi minasabi saking wong nom iku ahsanu luwih bagus sing nomor teruse tobat tobat niku rujuk rujuk niku napa bali bali nang Gusti Allah nikene diterangne bihuli ubdatil isrori nguculi bundelan ngelanggengaken anil kolbi sing asale berbuat gak genah niki diuculi atine. Aku muga-muga tak uculane awakku kelakuane ngene-ngene iki aku tak leren. Niku jenenge nguculi nggih. Nguculi dileren aku tak tobat. Sumal kiyam bar niku muni terus njumenengi bikuli kakilah taala njumenengi perintah-perintah Gusti Allah. Lek ngono ku mangko sing gak kenal niku mangko leren kendel iku jenenge diuculi. Terus nglakoni perintah-perintah Gusti Allah. Lah bagi wong tuwek sing kaya ngono ku mangkong tobat iku khasanatun bagus. Wong tuwek kok ndek pedoman kaya ngono ku mangkong, wah aku wis karek piro? Aku oleh ku kereng karo masyarakat, kereng karo tanggoku. Gaene ngrasani-ngrasani wis aku tak njok ngepura Gusti Allah. Ku jenenge nguculi to nggih. Lah niku khasanatun bagus. Walakinnaha minasabi ahsan. Lah tetapi ini minasabi saking wong nom kok bunduwe ngoten niku wong iku asanun luwih bagus. Wong nom kok tambah tobat. Biasane lek wong krasa tobat niki awake enggak ada kesalahan dateng Gusti Allah. Walakinnaha minasabi asanun. Wong sing nom kok wis ndherasa cedhek nang Gusti Allah, bali nang Gusti Allah, iku asanun luwih bagus. Nanti wong tuwek tobat niku bagus napa meneh wong nom niku kok nglakoni kebagusan mulane wong sing apik niku sabun wong sing apik sregep ibadah biasane keadaane tiyang niku kata-kata ini niku ala aku tak ben-benai ngoten nggih ben-benai lek wis tidak mati ya lek mati ini sampai ben iki pertama niku wau siji perkara bagus niku nggih siji wong lanang isin niku bagus terutama wong wadon nomor loro adil adil antarané menungso-menungso wong biasa niki terutama wong sing dadi pemerintahan pejabat niku duweni adil iku luweh bagus nomor teruse wong tobat niku bali nang Gusti Allah niku mudari perkara sing gak kena terus balik nang Gusti Allah niku bagi wong tuwek niku bagus terutama malih wong nom kok tobat niku luweh bagus wal judulan utai lumo niki jud sik saiki wong lumo wal judu al-fatihah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.